Kalau nak panggonan dagangan selempit nono kono, hasilnya kaya apa? Robi kat muka berarti ngopoti jar buat ini agak cah, tuku pitir mulai ngendokan, medus manaan. Wakanat lan ono, ngopoti jaro, atau jar tijaro. Iku fi aman dalam aman, gak bakal kena dicolong wong. Wa khurizat anten jogo potijaro minal afat songkor bahaya-bahaya aman gak bakal kemalingan. Ibadah iku ana sing lillahi ta'ala titik, aja dicampuri macem-macem. Ana sing krana swarga, ana sing krana ganjaran, ana krana tolak siksa, tapi ana ibadah krana dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Waman dzakarallah waman taisapane wong dzakarku zikir man Allah ing Gusti Allah azza wa jalla ahabbahullah. Monggo seneng ku ing man sapa Allahu Gusti Allah. Rungokno sapane wong sing gelem zikir marang Allah bakal disenengi Gusti Allah. Lah zikir paling top gak ana ngukuli siji La ilaha illallah, la ilaha illallah loro Allah, Allah, Allah. Nek butuh urusan akhirat cek sugih nang swarga, aja leren-leren zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pengen sugih nang donyane aja leren-leren zikir. Allah, Allah ben ping swidak nem donga ya Allah muga-muga pari lancar usaha kula. Ya Allah muga pari tregi nyaur utang kula. Ya Allah muga-muga enten Joko ganteng sing gelem dadi bojo kula. Krungu kupinge. Wis gak usah didukokno, dukune dhewe. Dukunane cukup zikir Allah, Allah, Allah ben ping swidak nem donga. Nikun urusan donyone fil akhirati hasanae la ilaha illallah fit dunya hasanae Allah Allah. Dawuh Kanjeng Nabi wa man dzakarallah ahabbahullah. Sapa wong sing gak leren-leren zikir marang Gusti Allah bakal dicintai Gusti Allah. Zikire loro mawon. Cukup tak kandhani gak usah dibolan-baleni. Diling-iling dipraktekno sampai mati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ira arta nalikane ngarepno sapa sira. Amron ing sijining perkara. Samane ngrancang sijining apa sing supaya berhasil. Kaya apa pesene Kanjeng Nabi? Fa alaika mongko netepono sapa sira pitu adati kelawan alon-alon jare utuk ada maksude. Samane kepengin oleh S3 ta, oleh S2 teko pendidikan-pendidikan, oleh pangkat teko negara, sampean kudu mulai ibtidaiyah dhisik. Mari kojo kesusu munggaring sanawiyah. Ojo kesusu munggaring alia baru ndolek S1 alon-alon karpe bagaimana sekali ibtidaiyah langsung S2 ya ga iso lho ya. Sama pengin sugih ya lanang-lanang bisa alon-alon mergawe niki toto tugase sing wetok bagian ngumpulno alon-alon lem kene temenan ta Pak. Biyen bapakku sedo Pondok Sunan Derajat karek seprapat hektar. Lho dadakan saiki malah dadi 140 hektar sama gunung-gunung kono kabeh keduwe pondok mau tak mbayari maneh. Ayo pojokan niku sak tuku tak bayari. Idule pesarean tak tebas. Besok gawe perusahaan pondok. Wetane pesarean wis keduwe kene kabeh. Kurang apa? Apalagi kena omah enggak sitok dipindahi. Lho ngene iki lho.
alon-alon, asalnya dari nol tapi alon-alon. Kataya ja'ala saingun dati'no sopo Allahu Gusti Allah dati'no laka marang siro farojan wa mahrojan, farojan yang kajembaran, wa mahrojan jalan keluar atau dalan metu jalan keluar bahasa Indonesia. Sampai kapan sampean? Ya sampai duwe bondo terus sampean iso mergawe apa? Iku kanggone wis gede-gede lho dudu kanggo sampean iki lho. Nah, sampean saiki ge apa? Belajar dhisik, misalnya wis pinter, lho nek ana kesempatan makrojan kepengen apa? Bo dadi pegawai negara monggo, pengen dadi polisi ya monggo. Pengen sugih dagang tani suwe nandur jagung patang wulan gek panen dagang bendino panen esok rem pasar sore lebadi. Nah ikulah dititeni kabeh waktu ada tu fil infak min ahamil umur waktu ada tu utawi dimaknani murad ya kalon-alon utawi noto ngono bae cek gak padha mek ngarep mau noto pelan-pelan fitu infak fil infak ing dalam belanja no duit iku min ahamil umur setengah saking penting-pentinge pira-pira perkara dadi maknane bahasa Arab kadang dirubah ana situasi. Nah carane kaya apa supaya sukses ditata yo. Apike kaya apa? Wis bolak-balik diceritakno mau. Iki pedoman kabeh kanggo sampean, pokoke sampean harus sukses lho temenan. Carane kaya apa? Diulangi kaya ngene nang dipraktekno. Tak penak ta wong ngene blok kok gak iso. Supaya sampean iso nata dilatih liwat mondok kaya ngene iki. Dilatih noto pondoke kaya apa supaya cek iso apik kabeh apa diwasi moto fayambari moko sayogja ingkang almal ingkang lamun ana almalu apa bondo mafku dan iku ora ana nek sampean kok gak ndek dhuwit lho. Mbah rugi mbah apa mergawe ne. Bagaimana ayakuna ing yento ono apa halul abdi tingkaing menungso iku alkona ah teriman teriman sampai nek kapan pas gak di duit bojone wedok-wedok ya sing teriman dibelanjani saitik ditompo mek legane nganti aja ngersula ngersula le bojone gek kandhe dhuwit sampean kudu triman apa anane mangan wak pirik gak usah iwak tongkol gak apa-apa nek gak ndek dhuwit cukup iwak pirik lak ngono gampangane lho penak ngene nata kok Kanjeng Nabi kabeh sing cerita. Terusé wakil natul khirsi lan siti ing angsa-angsa maksudnya aja angsa-angsa nek pas gak duwe apa-apa angsa-angsa nggarai stres nggarai stroke iku mergo wong kurang wis kurang sek kurang suwe-suwe stres lho gek tas pe mulai wong wedok stres gara-gara belanjane bojone kurang akeh kurang akeh sampai stres jari bojone duwe mbok enom sing mbok tuwa stres wa ingkana maujudan wa ingkana lamun ono apa mal apa duit rujuk remal dhuwur iku
maujudan ku tinemu. Wah, lah nek kapan pas sampean duwe-duwe ayaku na yen to ana apa halul abdi tingkahing menungso iku alkona atu triman diteruse nek pas sampean duwe-duwe fayam bari moko sayukjo apa ayaku na yen to ana apa halu tingkai wong tingkai abdu ya al-ithari iku mentingno wong liya mentingno kebutuhane wong liya jenenge ithar wasakho lan loman diteni ja nek pas sampean besok sugih duit praune along utawa panen gak karuan temenan yo siji sampean kudu ithar ithar iku apa cah nek ana wong kere gak duwe gak ana sing dipangan utamakan sampean bantu diteni ndek duwe jare wong Jawa selametan tapi yo ngono cah sing diundang wong kere-kere sing sugih gak diundang gak apa-apa. Nek pas sugih dhuwit sing loman yo, loman iku siji ning tata krama sing dicap mesti mlebu swarga. Sapa wong loman? Wong loman mesti swarga panggonane. Lah iso loman muga sampean duwe dhuwit. Saiki gak iso sampean. Mun dipangane pas-pasan dikirimi Pak Nimbokne. Tapi yang ngono saiki nek sampean do diteri keluargane jajan nek iso yo pentingno wenakno kanca kiwa tengene aja disimpen nang jero lemari ne sampe mambu gak kena dipangan ayo ana ngono ku aja ca nek duwe jajan pentingno kancane sing gak tau ma jajan dikeki bantu nek ana luweh dhuwit digawe apa watamba'ut anil bukhli watamba'ut lan ngedoi anil bukhli songko medit anil bukhli songko medit temenan nek sawan pas sugih dhuwit aja pisan-pisan dadi wong medit iku neraka panggonane diancam no Al-Qur'ane wong medit gak iso mlebu swarga. Qur'ane ngomong ngono gak usah diwaca, wis bolak-balik tak wacano. Nah wong iso loman mergo duwe dhuwit. Nek wis duwe dhuwit aja medit. Dieling ke undang-undang agama kabeh lho. Soale apa to fa innal sakho sak temene loman. Sak temene loman. Iku min akhlakil ambiya setengah saking tata kramane para nabi-nabi. Kalau mana iku tata kramane para nabi-nabi. Nabi sebagai contoh kita kabeh. Nah di antara sing kita kudu nyontoh nabi-nabi, nabi ku loman sampe kanjen nabi sedoro ca klambi be gak duwe tek. Ditum-tumno renggone sahabat-sahabat iku kanjeng Nabi. Sawan pengen kaya Nabi ta? Iku sing loman ya. Nalikane duwe-duwe isar pentingno kepentingane wong liya aja dhisikno kepentingane dhewe. Ya undang-undang agama. Wa utahe saha utahe loman. Iku aslun min usulin najati. Aslun iku cara saiki maknane apa cah pondasi ya. Min usulin najat sanga pira-pira pondasi ning slamet.
sampai yang selamat tak bisa na akhirate swarga panggonane sampun kudu dadi wong loman. Wong loman itulah sing dadi ana sampun iso mlebu swarga. Nah terus e hati-hati lo jadi wong medit. Wong medit iku lah sing dadi ana sampun mlebu neraka. Lak penak ta mosok ngene kok gak iso. Wis meneng ae jar wae cek mumet-mumet delok-delok bocah-bocah. Kok lan Jibril ngendika sapa malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril ngendika. Inna hadza dinun. Sak temen iki lak agama dinun iku agama. Irtando itu ngeridani sapa ingsun du ing agama ku ing din linafsi kanggo awak ingsun oh cak mung temen nang ndelok-ndelok dhuwur ngono sing monggo-monggo ningali mubeng-mubeng dhisik ngene iki santri Sunan Derajat ngaji seru ngono. Malaikat Jibril ngendika, aku seneng banget nek kapan ana wong netepi agamane. Kayak malaikat Jibril seneng. Ane malaikat Jibril seneng. Masya Allah, Gusti Allah ridho banget. Tapi yang ngono balik mana malaikat Jibril ngendika walayus lihau. Walayusliha ora bakal bisa mbagusaken lu ing den nek agama illa saha angel loman. Agama gak kerasa maju nek sampean gak loman. Pondok gak iso gedhe nek kiyaine gak loman, tek ya wis donyane kiyaine kanggo dandani pondoke. Terusno iku sampe lho. Kita ini temenan idawi mulai kajibil temenan sing ison garai samban dadi wong sukses mergo loman wa husnul khuluki lan bagus sing tata krama kaya apa iso maju kabeh apik kabeh pondoke negarane mergo tata kramane apik. Anak tato kromenel ya bujat kabeh contohnya masih Islam kaya Irak, Iran lah tato kromenel ngono perang podo islami sopo sing ngongkon ya bujat kabeh gak karu-karuan dino Indonesia dijogo yo sing dami, sing ramah tamah kaya apa supaya negara iki sedati apik ditumpaan bisa mlebu swarga. Loro diteni fakrimu mongko mulyakno sira kabeh ing din ing agama bihima kelawan sahok lan husnul khuluk. Dadi nek sampean kepengin sukses urusan-urusane loro dititeni siji loman loro sing apik tata kramane. Sampun isuk tegase berjuang lho. Ngedekno pondok sa Indonesia, ngedekno pendidikan sa Indonesia, cek sukses carane kaya apa? Siji tata kramane sing apik, loro sing loman. Awas calon-calon kiai ndur yo. Kate medit yo, buyar gak karo-karuan. Sing loman kudu siap mati demi kepentingan santri. Niku lah dititene raja undang-undang nok Qur'ane weleh-weleh. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Saman iso mulya, saman iso sukses misuk. Syaraté telu lho titeni. Siji alaihi ma anittum siap melarat untuk kepentingane santri, siap melarat untuk kepentingane rakyat ne saman dadi bupati. Di kiai kudu siap melarat untuk kepentingan santri alaihi ma'an itu mencoro jawa ini ngono namun luruh hari sun alaikum sing ongso
piye bisane sukses urusan sampean sing dipikirno wengi nek urusan pondok ya pondok ya kaya kene awan bengi mikirno kaya apa ya cara pondokku cek maju tapi sing paling penting sing nomor telu bil mukmini narufur rahim kasih sayang ring santri-santrine. Nah iki lho sing paling angel. Iki nek upamane diterapno kanggo presiden ya. Wah nanti presiden sing iso ndelok telung perkara ya sukses Indonesia iki. Presiden sing nomor siji siap melarat untuk kepentingane rakyat alaihi ma anitum. Hari sunane presiden sing kepengin dandani Indonesia cek dadi apik. Jadi maju kaya Amerika. Tapi sing penting nomor telu bil mukmini narufur rahim presiden sing sayang ring rakyate sing gak duwe-duwe. Presiden kok korupsi, presiden korupsi gak usah dihukum ketok ae kupinge ngono-ngono wae. Presiden ku iso nglakoni telung perkara sukses Indonesia. Wis terusno. Mas tatok tum selagine kuwasa sira kabeh mari ya. Ala wakfini ya dzal jalali bikafikun warsil yal arzaqo bil khairi ursilat ila qoli wa ala iling-iling wakfi mugi nyukupi jenengan ni ing kula ya dzal jalalu Gusti Allah kaandhane kaagungan ya Gusti Allah bikafikun demi kape lawat kun fayakun Gusti Allah ngendika kun fayakunu terusno dhewe wa arsil mugi kirim jenengan kirim li dateng kula larso pira-pira rezeki kula sampeyan kirimi rezeki kuwi sandang pangan sing teko dhewe ana pondok ngene iki bil khairi lantaran kebagusan ursilah monggo den tekakno apa arzak lho dhuwit teko dhewe-dhewe man katapa manutae sampeyan kata menulis mandala telepon iki kala wis buwak sampeyan akeh iso ya sampeyan akeh tuwa gedhe wae tadi tuh pe karek niru pe kok al atika bakal teko isor iki ya wa kata pala nulis oman hadil ambiyat ila bet asal asahan telu iki bete telu ya ngono kae tulis sitok sing loro singkat delok di nok babe ditulis awula ana kiwa tengene wifik bete telu ditulis nok kiwa tengene wa'aliku wa'alakawalan gantung no mandu ing wifik digantung no fi mahani tijangnya panggunaan dagangan dulu no panggunaan dagangan selempit no no kono hasilnya kaya apa robi khat muka bati ngopo tijar buah dini agajah tuku pitih mulai ngendokan medus manaan wakanat lan ono ngopo tijar atau jar-tijaro itu fi aman dalam aman gak bakal kena dicolong wong wakhorizat dan jogo potijaro minal afat songkor bahaya-bahaya aman gak bakal kemalingan walam tusik orang ngenei opo dijar bisuin yang kaelean gangguan yang kaelean abadan selama-lamanya atau selawas-lawasi aman gak bakal kena bencana wahari atan rebutan ilaiha maring dijaru azabun sopo ya itu zabun no. Pelayan-pelayan wong sing kulak wong sing tuku ada zabun lengganan minggu dijani besong sekabe yang arah-arah toko ndagan toko piyaman toko pasiran iya wahala utakala sifat sifat wifki model wifik sakmenya kaya lumayan sama nih nulisnya titir karek niru karek si kenceng no kamata rokoknya barangkang ningali sopo siro wabil ismi famna
Wabillahi taufik wal hidayah waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah cukup sekian saja kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.